Ibu kula tumbas niki nek tunggal. Ya, sampean. Nggih, lah niki pun gandeng-gandeng Ibu. Iki semene apa piye? Nggih, setunggal. Nah, 2000. Nggih. Karo apa? Apa no? Ibu brokoline pinten? Ya, brokoli 2000 wae no. Lho, nyantai bikin kentang kita ya. Kentangnya pun enten, Bu. Hah? Ya. Pinten datose? Dadine 4.000. Nggih. Naik kresek anyar. Mboten sangge kresek, Bu. Ora nggo kresek. Mboten. Oh ya, nak ya. Monggo, Dik, napa? 50.000, monggo. Nuwun ya, Nak. Nggih, matur nuwun Ibu. Nuwun. Bu nangkane pintenan? 8,5. Kayak niki 10. Sekilone pinten ta, Bu? Oh, 20. Manis kamu ya? Manis. Coba itu boleh. Ampun niku mawon. Enggak nyoba buka itu lah. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Katanya 10.000 kulit campur daging, tapi banyakin kulitnya aja. Kulit campur daging 10.000. Sama ininya, yang sayapnya itu satu berapa? 4.000. Satunya 4.000. Iya. Berarti beli sayapnya 3. 3. Mau jadikan satu atau dipisah sayapnya? Dipisah mawon. Nggih. Bener pesen mboten? Masih, Bu. Pinten? Jadinya 22. 22. Iya. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Mochi. Undi-undi. Oke. Martabak ini. Ibu sampun. Walu karo papat telu. 11 karo 17, Mbak. Nggih. Monggo. Matur nuwun. Nggih. Matur nuwun Ibu. Nggih.